Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lari-lari, pripun -lari, kabare? Mugi tansah pinangi dengan kesehatan ge. Nah, kepanggi malih kali Uni ya, kita sareng-sareng belajar basa Jawa. Nah, saat ini belajar, monggo kita tawasul ditujukan marang Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam, marang Syekh Abdul Qadir Jilani, marang Kiai Haji Hasyim Ashari pendiri ILPK, Bapak Ibu Guru, lare-lare serta tiang sepa Inggrio, okay. nggih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa, wa dzurriyyatihi wa ahli al-kiram wa ila hadratisy Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila hadratisy Syekh Hasyim Asy'ari وإلى حضرة إلى مؤسسة تعليمية كبونساري وأساتذنا وتلاميذنا ووالدنا شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين امين. رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. ربي زدني علما وارزقني فهما. امين يا رب العالمين. اللهم صلى صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الغرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى Wasuh bihi fi kulli lamhatin wa nafasin Wa nafasin bi'adadi kulli ma'alumin lak <coughs> Nah, kelas 5 Boso Jawa tindak iki yaiku ku unggah ungguh boso Nah, senti pelacari iku Ni jadoni ono ukoro tanggap dan ukoro tanduk Oke okay? Nah, tujuan pembelajaran iki opo? Yaiku sing pertama, eh uh, harapan iki sakwise belajar iku bisa mangerteni lan bedakno ukara tanduk lan ukara tanggap. Terus sing kedua iso mangerteni lan bisa basa ngoko lan basa krama. Nah, sing pertama sedien nggih, ukara tanduk lan ukara tanggap. Iki ing kelas 3 wis Ya. Nah, sing dimaksud ukara iku apa? Ukara yaiku padha karo kalimat. Nek nah, basa Indonesia kalimat, berarti ukara tanduk lan tanggap ukara padha karo kalimat. Nah, sing dimaksud ukara tanduk yaiku ukara sing jejere. Jejer iku subyek utawa wah uh, wong sing nglakoni ya ukara sing jejere utawa subyake iku nglakoni pakaryan. Pakaryan iku penggawean. Jadi wong bener-bener nglakoni penggawean. Nah, beda karo ukara tanggap, lek ukara tanggap yaiku ukara sing jejere utawa utawa subyake iku dikenani pakaryan. Dadi lek tandho iku nglakoni, lek tanggap iku dikenani pakaryan. lalu wis jelas e engko dijelasno karo Nah, Apa bedane Ukara tanduk lan tanggap nah Ukara tanduk Iku lihat dalam bahasa Indonesia disebut kalimat aktif yaitu Uukura sing jejring nglakokake pakaryan utawa penggaweian Nah iki contoh nih nomor siji dibersaning ge Ibu tindak dateng Surabaya nah jecerrin di Oh jejeri ibu jadi ibu-iku langsung ya langsung menglakoni penggawaian Ibu tindak dateng Surabaya sing nomor kali Bapak mau koran ing Bali Bali ku ing ngarep la, la, apa, ruang tamu ya Eyang nembe siram adik mangan anggur aku lebih jelas beda nih nah iki senti arani ukoro tanggap yaiku kalimat pasif ya nah Ukoro tanggap yaiku ukoro sing jejerit dikenani pakarian. Lai sing tanduk mang pakaryan pakarian, lai tanggap dikenani pakarian. Nah, contoh kembang dipetik simbah Nah iki kembangnya dipetik simbah berarti dipetik simbah iku termasuk simbah iku dikenani pakarian dipetik simbah ya bedanelek nuwih gampang utara tanduk kar tanggap Le ukara tanggap iku onok di awalan di kata kerja ya Nah nomor kali jerue dipangan adik pelem dijupu Ani. ing jero kulkas diunjuk Pakde nah sing onok diine iku ararani ukara tanggap ya soalnya dikenani bakary ya jadi jeruke dipangan adik Nah, beda karo sing tanduk sing tanduk enggak onok Di hati langsung nglakoni penggawaian Ibu tindak dhatengng Surabaya Bapak maus koran lah Bapak maus koran ing Balle ikilek dadi ukara tanggap bisa dadi koran diwaos Nah, onok Di korean diwaos bapak ing Bali ya. Jadi lek ukara tanduk iku padha karo kalimat aktif, ukara tanggap padha kalimat pasif. Bedane, lek ukara tanduk gak ana awalan di, lek tanggap kata kerjai ana awalan di. Ya nah, luwi eh, jelasin sing Nah, saiki ukara tanggap, ukara tanduk sampun, saiki belajar basa marang wong liya ya, hususe marang wong tuwo Sinten sing tenggriya basa yang sepah? wanten nggih, hmm, bagus sekali. Nah, basa iki ana basa ngoko lugu. Sing diarani ngoko lugu yaiku tembung kang digunakake kanggo omong-omongan antarané wong tuwa marang anak, ya. Ngoko lugu kuwi kék basa sehari-harine. biasanya, wong tua marang anak utawa kanca, kanca raket, ya. <coughs> Iku ngoko lugu. Ana basa ngoko alus. Nah, ngoko alus yaiku Tembung kang digunakake kanggo omong-omongan antarane wong tuwa kang akrab nanging isih ngajeni. Lah lek lugu, ya ngoko lugu iku wong tuwa marang anak utawa kanca sak kancaan. Lek ngoko alus iku padha wong tuane, ya sing akrab cuma isih ngajeni. Terus ana basa krama lugu. Krama lugu yaiku tembung kang biasane digunakake bakul ing pasar ya utawa wong sing dodol lan tuku. Nah, ku nggae gawe krama lugu pinter. Niki regane pinter. Nah, ibu jenenge krama lugu. Kulo le lu jelas e ana conto Terus yang terakhir ana basa kromo alus. Apa kromo alus iku? Yaiku basa utawa tembung kang digunakake antarané wong enam marang wong tua Lah iki awake dhewe nggih. Nangti yang sepah kudu nggae krama alus ya. Utawa pimpinan nang bawahan neng anak buah utawa wong sing gak kenal lha iku gawe alus ya. Jadi basa iku ana papat ana ngoko lugu, ngoko alus ya, krama lugu lan kromo alus. Ku Jawa Nah, iki basa ngoko lugu lan ngoko alus. Nah, contone ngoko lugu Amir ora melu sekolah jalaran loro weteng biasa ya koyo basa sehari-hari ini sampeyan karo kancani nah iku Kowe sida bapak menyang Solo apa ora le? Kowe mengko ana omah apa ora? Nah, kowe iku lek cara basa malangan iku kon ya. Jadi iku sing diarani ngoko lugu basa sehari-hari. Nah, beda karo ngoko alus. Nah, ngoko alus iki campuran ya antara ngoko lugu lan soso alus ya. Nomor 2, Pak Beni saiki wis rawuh apa durung? Lah, rawuh iki termasuk nguku alus ya. Panjenengan, nah panjenengan iki termasuk nguku alus. Ngoko lugune apa ya sampean. Ngoko alus e eh, panjenengan. Panjenengan arep tindak menyang Gunung Kidul dina apa? Nah, iku ngoko alus nggih. Nomor 3 telodone Mas Danang arep siram saiki apa mengko? ah ngoko alus iki siram ya tadi campur ya ono ngoko lugu ono ngoko alus iku beda lek ngoko lugu iku bahasa sehari-hari ya kanca karo kanca wong tua marang anak lek ngoko alus ya iki wong tua biasane wong tua padha wong tua raket ya sing isih ngajeni nah saiki kromo lugu lan kromo alus lah kromo lugu cendohe ya kromo lugu iku digunakno biasane wong sing bakul-bakul di pasar ya sampeyan teh sayur dateng bundi, nanti campur lugu iki hampir sama dengan nguku halus ya sampeyan panjenengan podo nanti campur nomor kali mangke kula betak akan datang dalamnya panjenengan nomor tiga kopine sampun diunjuk yang kakung diunjuk itu diumbe ya diunjuk iku diangkat keliru ya diunjuk itu diumbe Nah, ini contoh kromo aluse. Monggo pinara panjenengan sampun dipun tenggo bapak dipun tenggo ini pun apa? pinter ya. Ditunggu, dipun tenggo niku ditunggu. Ya, monggo pinarak panjenengan sampun dipun tenggo Bapak. Nah, tulur nomor kali Menawi sampun dados tugasipun saged dipun kempalaken. Dipun kempalaken niku dikumpulno. Nah, kromo alus ini bener-bener alus ya, 100%. campuran campurane. nomor 3 Tulone Bapak lan Ibu sampun tindak datang Jogja kalau wingi nah iki bedane kromo lubu lan kromo halus nih nanti belajar <coughs> diomai wudhu iso basa marang wong tuwo nah kesimpulan nih dipelajari kimang yaitu tentang ukurara tanduk lan tangga lek tanduk iku ukara kang jejere nglakoni pakaryan. Gampang ya contone Adik dolanan sepur-sepuran ing ngarep omah. Ya, lek tanggap, ukara kang jejeri dikenani pakaryan. Cirine iku ana dene kata kerjae ya. Lah, contone sepur-sepuran digawe dolanan adek ing ngarep omah. Jadi digawe. Lek mangkan langsung Adik dolanan sepur-sepuran ing ngarep omah. Ukara tanggabe eh, sepur-sepuran digawe dolanan adek ing ngarep oma Iku ukara tanduk lan tanggap. Nah, terus enggak ngukuh bosok, onok papat mang, onok nguku alugu, nguku alus, kromo lugu, lan kromo alus, ya. Ini jelas contohnya sampun, mak pengertian ini lugu mang digunakan antara wong tua marang anak utawa konco raket, nih. sampean nang konco sampean utawa nang adik sampean ya itu menganggai ngukuh lugu. Nah, lek like, alus digunakan antara wong tua akang akrab nanging iseh ngajeni. Jadi pada pada wong tua tapi se ati ya hormati. Kromo lugu iki marang bakul ing pasar. Biasane wong dodol lan tinuku ku ngangae kromo lugu campuran. nguku alus iki meh padha karo kromo lugu nggih campuran pisan. lalek lek like kromo alus iki wajib nggih digunakane antarané wong enom marang wong tua, Jadi anak nang bapak, nang ibu iku nggae kromo alus utawa wong sing ora kenal iku nggae kromo alus. Nah, cekap semanten saking bununi muki mugi keterangan sidik niki wau wow, sakit manfaat matang kita sedaya. Nah, saat derenge kita akhiri monggo sareng sarang kita waos wal doa akhir belajar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Innal insana lafi khusr illalladzina amanu wa amilus wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr walhamdulillahi rabbil alamin nah punune maturakan, matur, matur perhatasanipun ampun supe like and subscribe ye nah dan tetap semangat jaga kesehatan di rumah ye. tetap semangat belajar ing omah pununi akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh